saku mbok jabar matu senajan siro wis dadi prawan tuwa aku sanggup macul nandur telo patan apa di kuwi jenenge setopan ya ya poten-poten ning kuburan apa di kuwi jenenge pocok Bang raku tangan apa di kuwi jenenge kentongan kendal gandul rasa rungan apa di abang-abang warna-warna iya dek iya iki jambu iki klopo kendal gandul pancet nikmat ya mas ana terong ana gandul ana kuping apa iyo kuwi ngono anting anting kondal gandul sing mbok bawa